Jadi kayak Nabi Muhammad dijalui sih nek pancene sampean niku nabi. Sampean pecah bulan niku. Akhirnya bulan niku pecah. Sing nyaksekne ya pirang-pirang. Lah sing ngerti sihir to dudu sapa? Ya tukang sihir. Mulane ketika tukang sihir Fir'aun ketemu Nabi Musa. Nah, tukang sihir paham, wah iki bukan sihir, nek sihir gak ngene. Masalahnya apa? Yukhayyalu, nek sihir itu hanya dikhayalkan. Yukhayyal dibayang-bayangno. Lah iku nyata. Jadi nek sihir itu hanya bayang-bayang yukhayyal dikhayalkan. Lah nek iki jelas iki. Mane begitu roh nek sing dikomus Nabi Musa iku duduk sihir menyatakan ya apa? Amantu bi Rabbi Haruna wa Musa, aku iman kelan pangeran Nabi Musa, pangeran Nabi Harun, mergo sing digawe bener-bener duduk sihir. Lah iku kabeh dengan izin Allah. Nabi Isa nguripno gawe lemah dibentuk manuk sebul terus bisa dadi manuk temenan. Iki hanya karena izin Allah. Isa nguripno wong mati iku hanya karena izin Allah. Terus marasno wong belang, wong gak ketok mripate, akhirnya dengan sentuhan tangannya iku bisa waras sak weruh, iku kabeh dengan izin Allah. Ya misalnya kayak aku dhewe misalnya ya. Kate mulai nang omah keadaane mendung. Terus aku njaluk nang Allah. Allahumma hawalaina wala alaina. Wis diwirit terus diimbang. Ya sampai tutup omah ya gak kaudanan. Lah ya apa kate kaudanan numpak motor. Sampai anak wedok iku udan ngene sih ya, wis talang. Karo iku mah mirip pisan. Bare tutup pondok, ya mau udan, kaudanan to. Gak ya jare. Lah iya. Akhirnya anak lanang tak warai ya kan apa jenengku? Kurir paket. Ini wiriten. Aja nek ngiyep tapi